ya iyo yo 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 larati sampirke omahe cedak ora ngambirke sing sayo sing rukun dan nyambut nyambut gawe widowo-dowo sing dowo do apane sing dowo anune gajah mau wohohoho ayo 10 mentaram mentaram 10 jumeneng ayo no wong ayu gotong royong nyambut gawe nang laras yo nyambut mare nyebut budaya jalma kang cinandra karawitan ambareng sing sayo hitung terus Rekiyata Ambasati ayo ayo aja kembang yang di mengetahui dinoya ayo teruk iya ya assalamualaikum iya wah oh iya jenur gunung ukuran bunder pinulang ayo ya ayo nyapa wangi jene wes tanggung laras wes cemawis nyagung lareng budaya Yeah, no.
Sana